Boleh kita kasih tepuk tangan Bapak Ibu, Pak Ngobrol yo, tepuk tangannya Pak Leni. Iya, ayo, ngobrol yo. Yo. Nah, ngobrol yang gurih. Pas. Ayo, Lo. oh, acang-acang. Ya, ya. Sing bibir, pas. Bibir. Ayo. Lo. Awas yo. Ya. Lala koprol kapan? Koprol ki jungkir balik gulung. Matamu ora ngene ya. Lha iki ora gulung kan komeng kok ya. Ora to ya. Ora. Saya kata njaluk koprol. Tambah ngono, nek go pijet. Iya, kok ora gelem nambahi ya. Sampun nggih, Mas. Sampun Iki iya. anak kira punika Tukap siang wong ayu. Nggih, sampun Nggih. siang kula gendang-adan, Bu. Wis kok Ya yo irul kok ya. Kadang babahan aku dadi karo Ibu. Nyuwun pangapunten menawi gebojakan kula kelakuk anggen kula matur. Nyuwun pangapunten ingkang kathah buat teman-teman berdua. Semoga menjadi keluarga yang sakinah. Amin. Dan Amin. diberkati oleh Tuhan. Amin. Sampun. Di sepakuhun praton paripurna monggo Bapak Ibu tumuju wonten ngajeng mangke berjabat tangan utapaken kunturipun sagung para tamu monggo. Kinakaten saripit romo dalangan Ibu tumuju wonten